Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini gue sakung tidur mantan. Sadar yang poro sepuh, pini sepuh, aji sepuh, engkang Allah peteni. Badan gata lumben sumrambah. Bapak kepala desa Dukuh Gegunung Desa Mulyagung Kecamatan Singgan ingkang Aulo Beteni. Madawi pun bro kadang werdo kadang taruno dahat tindur mata engkang leprah sinudar sono hatur pambagyo kami nujingan sedoyo kanthi pangucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng siang. Kojo ngarso dalem dumateng panjenengan sedaya sami. Para rawuh kakung sumawono putri tansah kula dherekaken raja puji, puji syukur dumateng kersaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Kulolan panjenengan sami dipun tambahi doa restu rahmat taufik sarto hidayat lebih duning putih astawa saking Gusti moho welas soho asih. Titi Monso Suryo 16 Juli Warso 2011 Masehi. Titi Wulan Purnomo 9 Condro Sawal 1336 Hijriah. Ing saniji Suryo ingkang sampun dipun pepilih kalian penjenengipun Bapak Ngali Sarimbit Ibu Srika dedalem wonten ing Dukuh Gegunung Desa Mulyagung Kecamatan Singgan Kabupaten Tuban dumawah dinten Minggu Legi Malem Senin Pahing Soko Jawi 1928 Jawi. Hajatipun Bapak Ngali Sarimbit Ibu Srika ngijabaken putri kinasihipun Kesumaning Ayu Lusianti putri saking Bapak Ngali
sekalian Ibu Srikah. Pikanto anak angger bagus pun selamat Riyadi. Putra saking penyanyi pun Bapak Jumari dedal wonten ing Dukuh Gunung Desa Mulyagung Kecamatan Singgan Kabupaten Tuban. Kesemadenge Ayu Lusianti mugi-mugio dadoso estri ingkang solehah mawadah lan aroma. Ijabipun putra penganten kekalih ampun ngantos wonten alangan setunggal pun menopo menopo dados ngantos kaken-kaken lan inen-inen ngantos benjang ing akhir ing jaman. Ijabipun putra penganten kekalih sinejeni para wali para nabi wali wolu songo tinari. Bapak kali sekalian Ibu Srikah siang meniko ngawon tenaken gebyar langen tayub Kabupaten Tuban kanti waranggono catur waranggono sekawan cacahipun. Eka ngoko setugal nyi warkeni saking tlatah Kadebangan Wangi Jatiroga. Eka ngoko kali nyi mimin saking tlatah Kadebangan Dukuh Ngemplak Desa Juran Kecamatan Bancar. Ingkang angka tiga Nyi Rustika saking tlatah Kadebangan Dukuh Ngemplak Desa Kajuran Kecamatan Bancar. Ingkang angka sekawan Nyi Punarti saking tlatah Kademangan Jamprong Kecamatan Kenduruan. Saking kumandange sound system anda dipun pandigani penipun Bapak Sulikin saking Tambak Boyo. Kadewrator sound system dipun salirane penipun Adimas Syukur Sutomo dipun bantu sak putra kanca warga saking studio anda. Satengipun ugi saking studio anda siang menika memancarakan langsung kanti gelombang FM 92,5 MHz. Kadewrator syuting dipun salirani dipun Adimas Teguh Rudianto kameranipun kalih cacahipun. Kamera setunggal dipun asto penyanyipun Bapak Lestari Widodo. Kamera kalih dipun asto penyanyipun Adimas Betu Cahyono. Paraga paraga ingkang ngayahi kewajiban siang menika saking seni kerawitan condong laras
Pimpinanipun Bapak Mantan Kades Supeno Sumadi saking Desa Cingklung Kecamatan Bancar Kabupaten Tuban. Kendang dipun asto menipun Bapak Demplu Karisun. Kendar dipun asto menipun Bapak Dampar Setiawan. Bunang setugal dipun asto menipun Adimas Jiman Cahyono. Bunang kalih dipun asto menipun Bapak Suparman. Sendem dipun asto menipun Adimas Sarni Effendi. Demung Bapak Wahas Wahono. Saran setugal dipun asto menipun Bapak Suraten Utomo Rangkep Wiro Suworo alias Penggirong. Saran kalih dipun asto menipun Bagong Sang Putra. Pekeng dipun asto dipun Adimas Hadi Saputra Citer Bapak Teguh Warsito. Gambang dipun asto dipun Bapak Sudir Cahyono. Kedok-kedong dipun asto dipun Bapak Abdul Kalim. Gong adalah Bapak Kasri Widodo. Penata gedeng siang meniko dipun salirani penipun Bapak Dampar Setiawan. Para tantomo tantamaning rejo inggih menika kasebab pramugari utawi penapa tayub siang menika. Tri pramugari tiga cacahipun ingkang wonten setunggal dipun salirani dinipun Bapak Harto saking setempat Desa Gegunuk. Ingkang wonten kalih dipun asta dinipun Bapak Wantu. Ingkang wonten tiga kula Bapak Bandi saking Pule Mander Kecamatan Tambak Boyo. Kula siang meniko matur suwun kanthi sanget kalian panjenengan sedoyo. Saged ngrawuhi undanganipun Bapak Ngali Sarimbit Ibu Srika. Dedal wonten ing Dukuh Gegunung Desa Mulyagung Kecamatan Singgahan Kabupaten Tuban. Bapak Ngali sak keluarga meniko nyediyani palungguhan sesugatan dedaharan lan saujukanipun. Bok menawi boten ngersepaken manahipun panjenengan salmi kula badhe nyuwunaken agunge samudra pangaksami. Kula sakonco rombongan menika manusa lumrah kados panjenengan sedaya. Boten saged lepas saking kaluputan-kaluputan ingkang dipun sengaja utawi boten dipun sengaja. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Kula saderengipun nyuwun sewu. Mbok menawi wonten kekilapan-kekilapan anggen kawula matur, kula badhe nyuwun agunge samudra pangaksami. Akhir kalam saking gula-gula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula matur nuwun.